toki wae madeg lho. Yo ge. Ya bener. Mula kabeh kudut rembug kita tak Oh, uh -huh. tak rangkum. Le. Mandek. Oh, Walah, ngerti ngono leh mau-mau. Nah, coba. Loh, coba, Mas. <laughs> Yo alah, kok sik, sik. Eh, ora mungkin muni. Lah, sebab Oh, jith tak kantongi. Walah. Wong jith kantongi kok arep digedang tokno. Oh, siap. Tokne. Walah, mo ning ndi ya, muke. Eh, oh kene, iki niki, dentung.

Kantongi, kene, bal, ba eh. tak kantongi rene, bola bolong, bola bolong, sak bolong, ya Jepang, oh Banu, ya bolong, sa, bolong. Yo, jebal, yo, yo siap, atau kene, rasa rasa botol nih wes, langsung boh, kah wes, botolnya -mura, karpet murah <tuh> karpetmu, ngomu <tuh> lagi, wah keren bebuah kali, wah sorjat nerek kantongane lo, kok isoh dikantongi? kantongi op, lu kejelasin ajaib, po. ajaib untungmu, lo. Mok, Jeneng aja, aja yang ini. Apa ada iromo kok di kantongi terus madek. Gue pas dunia kalakalan gue kerja sama karo tukang kendang gue. Lo sing jenis yang karo kerja sama. Kerja sama. Nek duar obah. Isor ku dua bah. Ku dua nah. Nek duar obah ngisor ora obah. Pasif dek. Nah. Nek duar obah ngisor ngimbang obah soya banter. Tadi tanya. Hahaha. <laughs> <laughs> <Lame> Tapi mutoh. <laughs> Senengane seneng nah, kok ngono kuwi. Kowe senengane fisik kowe. Lah fisik piye? Lah ngot-ngot kok jogong, sembrono kowe so. iki mbok nyontok iki kahanan iki lho. kahanan ngapa dicontong lagi ruwet kok. Kahanan cetu lagi ruwet lambemune nah, omongan sing lek biacuke. Oh alah kuwi. Terus Tara, acara acarane rokok ilegal. Hmm. Kuwi mertandhakne nek biaya cukai kuwi adalah suatu kelompok suatu pemerintahan ha ah. melakukan program kuwi maju ke depan oh. sukses hmm. Orang mundur oh iya jenenge wong urip kuwi kudu maju nyon iya cukai iya maju maju menang, sukses alah kodoh sopo mundur kalah alah sing ngomong sopo wala ambik mura, anu lo raclometan, lo ke dibersani wong sing maju mesti menang sing mundur kalah ramesti kok isi ramesti lo wengi lo togoku pitu lasan lo, lo bak tarik tambang lo maju malah kalah ho oh. mundur lo menang weh kodoh sopo maju menang ngomong kwe uh. mlete otak e. Mlete iki opo oh, piye? Rumahmu. Ning tegese iki ora kaya ngono kuwi ge. Ra maksud iki ngene lho, wong urip. Urip kuwi kudu iso jumangkah. Jumangkah no sikelmu supaya apa kang dadi sedyane bisa kelakon. Apa sing duwe cita-citane -cita ning nggon sirah kuwi iso kelakon. Nek nah, wong gelem jumangkah, gelem laku, kuwi gelem mergawe. Wong sukses duwe duit. -duit. Ini kaya orang yang meneng tok, Wih orang yang sukses. Alah, tidak mesti. Yang melangkah jangkah sikit. Melangkah jangkah sikit, jangka, sukses. Orang yang sukses, duit-duit. Duit-duit. Sukih. Sukih. Kodos apa. Wih ngerti warisino slang, Kaya lu lungkuh, Sopong ini pira. Warisino slang, lho, tak konono. Warisino <tuk> war, war slang. Nah, slang, slang krup. Kaya dalang, kaya. Oh. Loh. Kaya ini dalang, apa playon lugo deh lugo lo sawangi pitung puluh lima juta agetmu ngono kok jare lah omong amu itu kok ngono lah bucah ini biar sekolah ini apa lho lho masalah lho pelajaran lho matematika lho tak pangan terus bahasa indonesia tak pangan ipa, ipa tak pangan

anjing gonggong -gong kae blas beralu iya kuwi nek wong kakean omong ah. kuwi wonge mesti wong sing cubluk wong sing bodoh. wong sing ora iso ngapa-ngapa ora sukses ning nek wonge meneng tanda dia itu sukses ora gelem netokke suarane ning tumindake sing cumangka yen meneng kuwi sukses meneng sukses Yang kakean omong ora sukses kembali lagi ke warasena slang Lah iso wae dialang kuwi omong ae lho dhek. -e. Ora tau meneng lho bayaran. Lho, iso blonjo anak buah e. Kodho sapa ra sukses. Lho, roda <guluh> <tuh> papat lho saiki gari loro. Roda <tuh> papat kali lho. Roda papat kali loro iki. Ya maksud e ki digawe simpel luweh tuku sing luweh mewah ngono lho. Maksud e wong ora paham, Al ngono kok jarene wong intelek iki ya koyo Apa? Intelek. Ala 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 ala. Saiki nek ngomong ketentang semua sing mbok argumentasike iki Wong nek ngegem, heeh. Kuwi pertanda wong sing lumuh ora nyambut gawe. Ning nek megar berarti iki wong sing gelem nyambut gawe. Wes oh. te wong sugih, wong sukses. Yen begar kuwi tandane wong sukses gawe. Heeh. Oh, Alah ra mesti. Okay. ngerti? Heeh. Uh Krisjon. -huh. Uh -huh. McTyson. Uh -huh. Kae nyambut gawe ne apa? Tinju. Lah. Kae budal tinju begar apa gegem? Gegem. Nah. Kuwi muleh iki lho bayaran. Kondo sapa tangane gegem ora sukses ora bayaran Sugeh kae. Oh tinju ngene kok ya. Mm -mm. nem bekar napu ya. Ah, bekar malah kasus no udah eti jua. Wigi kok ngeyel ngono kok era pamang teko diwe. Mumpung mumpung suwe ora petho nek kene gur sapa ngithoke lho. Ayo, ning iki nyenengke iki. Nyenengke karena bisa dilihat dari audiens. Heeh. Seko penonton. Seko penonton. Yang di rumah maupun yang hadir di sini. Heeh. Kan iki live streaming yo. Live streaming. Livestreaming kuy, sing neng ngomoh mesti asik nontonnya, sing neng kini ngono Penonton hari ini itu kompak kabeh Kumpak Sama ini mbaknya mbak depre ini yuk Kumpak Kumpak sama ini mbaknya mbak depre ini ditonton kekumpakannya orang perekoran mbak depre ini sebab ya? Ini nyata nih, pertama oh. image, pisanan nganti awake dhewe metu, gak nek awake dhewe raine ning ndi iki kok. tangi turur, arep raup golek rai ngono nek awake Ya awake dhewe sak raine. Komplit. Komplit, pokoke sak paket. Angel men nah, omongane iki kok oh, kemau kok di anu. Wong sak kabeh. Kompak. Kompak. Kompak ora perkara madep rene. Lah <tuk> sebabe? Ning piyai semene akeh kuwi hiburan. Keti iki tontonan. Oh -oh. Kabeh ku dong guyu blater-blater penonton. Oh, urapa, hama... -e -e -e. <laughs> -e oh. lah kowe iki perkaraane ora paham Iya piye? Perkarane sebabe ngapa, Guyu? Ngapa? Sebabe duwe lambe. Ora ndek lambe ra iso guyu to. Heh, oh. Nek duwe lambe iso guyu. Nek ora nduwe lambe ya iso guyu no. Sumur kae. Eh. Sumur kae ambene gedhe. Ah. Ning opo kowe tau weruh sumur? <laughs> apa tau ngerti? Rong tahu roh aku. Ya. Sumur ini duwe lampin yang ora iso guyu. nah, nek kan mergane anu ora dhewe untu. Oh, oh nek dhewe untu iso guyu. Nek ora dhewe untu iso guyu. Heeh. Oh. Nek iso guyu. Iya yeah, no. Nek ora dhewe untu ora iso guyu. Geraji, Mas. <laughs> geraji ki kan mah untu tok kaya untumu ngono kuwi. Ning kok tau ngerti geraji ngakak. ting cringit ya ting cringit oh iya ya apa oh, iso ora oh iso mas kok balik lho ning ndi eh ning kene iki lho walah kowe wegok ra rating kok lah wong ya ngopo nak rating ngareme kok garime ngomong malah ngalih hmm mergo oh iya lho gajike duntun nak iso guyu mergo sebabe oh tadi nek dhe mesti iso guyu dhe moto los nek ora duwe mata ora iso guyu modar wae <lip> ayo aku nyidulane omahmu haa ngerti bojomu iya lah kuwi ki matane udun kae ka ora iso guyu i eh? bojomu sin haa ora padahal duwe mata lho udun <lip> lah sebabe kae ra nggae kacamata ya nek nggae kacamata kuwi mesti iso mesem guyu bil Ongono. Nek wong ala kacamata sampeyan guyu, iso mesep guyu. Jaran kae lho kacamatan. Tahu kowe ngerti jaran mbok ilekit guyu. Kok teko ndi-ndi ta Lah cah iki piye nyatane mau? Kowe mau nuku. Eh, aku tak mongi. Benero benero jaran kae nek kacamata ra guyu. Nek jaran kae duwe pethingan. Pethingane opo? Playune banter. Weh, mlayune banter mergo duwe sikil papat. Weh, nek duwe sikil papat? Pelayu nya banter. Okeh. Okay. Okeh, okay, nah. <laughs> <laughs> Ntruh. Nah, nah, sikil right papat? Pelayu nya banter. Ntruh sikil? Yorai som pelayu banter. Mejo kursi kaya sikilnya papat, pas. Mejo kursi. Sikilnya <laughs> papat, kaya tau ngerti meja kursi kok melayu ini. Oh iya iya. Logi kamu dinggo, logi kamu ini. Kay mana bener ra sikil papat ra iso mlayu kae sembabe beda mati. Oh, yen bedha mati ra iso tekan ndi. mati ra iso tekan ndi. Ning ah. nek benda hidup iso tekan Iya iya. Mobil, Mas. Heeh. Ah. Kae benda mati lho, Mas. Iya. Wingi so so no, iso tekan ndi mobil iso menjelajah ke mana-mana. Kae mana iso tekan ngendi mesin. Mergo duwe mesin iso tekan ndi Mesin jahit kae duwe mesin. <laughs> Ning kok orang amun tekan ndi mau dipancal mesine kok mung mubeng tok ning ngon. Ya kae ki mesin jahit kae, benero di mesin. Uh -uh. Kae ki ora is di. Mergane. Mergane kae ki dipancal gur mubeng. Lah ah. ya, kumpulane wingi. Bojomu, apa? Mbok pancal kok mlayu. Te lagi intrik kok. <laughs> <laughs> intrik iki <itu> apa? <laughs> <tuk tuk tuk> Wong jane We ngomong teko keluarga barang. Lah iya. Wis We... iki dhewe melu seneng, senenge mergo ditanggap kok, Dik. Sik ta, seneng iki urusane piye kowe iki kok iso? Kok perkarane apa? Perkarane iki ya nyatani Ing dina iki kesenian ha. ku iso digelar neng kene. Oh ngono. Iso regeng suasanane iso nyenengke, ngenengke. Ha kuwi pertanda. Oh iya iya iya. Awak dhewe iku selamat 2 taun wingi kuwi terkungkung karena pandemi. Masa? iya no, oh jenengnya orang kreatif yang ini orang kreatif mak? mau orang tahun nganggur ya, aku ya tetap loh santai no loh, Bujoku jual beli weh, dan usaha loh, piye toh bujuku Wee. malah bisnis bisnis apa? wih ngadol prengi payu orang ratusan kejuta lambe mu, preng tau orang ratusan kejuta oh lah, kuyo lapah weh kok lapahan piye toh? iya no. lah prengi preng apa? ya, preng orisa pekarangannya <laughs> Wih tunggale koncoku. Nopo? Ngedol ali-ali. Regane? Ngedol ali-ali milyar. kok ampuh men ge. Rakike opo kuwi? Ku gelem dolen, iki iso payu sak milyar. Sing mbok anggo iso payu sak milyar. Tenane mbok didolke iki oke. Siap, yo ya. Ning sak tangane lho. Sak tangane? Heeh, apik Apik ya. gue pengen ngerti kau jomu, kiting lah di tangan yorah, ah, sablok itu tegese seneng gue, dua tahun yang lalu kita itu ibu pertiwi uh -huh. menangis pilu Duh. buk dikei tisu <laughs> ampe <laughs> mungkin omongan gue, wakoso ada-ada yang nangis, gue lah gawa tisu gini ini sas, filosofi Bok, oh, aku ora paham sapi-sapi kuwi. Sapi piye Filosofi. Oh, ya, filosofi. Dua tahun yang lalu, Ibu Pertiwi iki tergores hatinya karena pandemi. Bunda sapa ora kekan? Budas Buda oh. kok. seneng senengane plak-plek to? Lah kok bukan sing teto tergores kuwi lho Tergores kuwi karena pandemi itu kan sangat berdampak bagi kita. Mm -hmm. Seniman-seniman kuwi oh. sangat terdampak. Oh. Nyatane wae tahun ini kita kuwi wis iso berkiprah ning dunia kesenian. Nyatane wae biyacu memperhatikan kesenian tradisi. Oh iya, ah. bengi iki ketoprak. Bengi iki ketoprak. Oh iya, Bisa, lakone sesuk bengi kuwi. Apa ge? Apa Mas Kadek? Eh, <laughs> kok kowe ndak takon kono iki? Loh, lho kowe ngerti. Lah aku sumpah lho aku rudhi omongi dheke. Oh, la nah iya, muna kuwi. Lakone sesuk bengi ya ana ketoprak meneh. Ana nah, nah ketoprak meneh. Nah, Ning aku gumun Sultan karo Sultan Agung. Eh, lakone Sultan Agung, Sultan Agung, bentung, Sultan Agung, bentung, bentung. Hmm. Bentung apa Kali Pepe apa? Bendu deh. Wah, kupengmu pilek. <laughs> lah, aku nanti... Oh, Wah, dia poki. Aku ekroku loh, dek. Bendu. Kue kok gurur, dadu, dadu. Pengok pilek, ya, po. Apokat mau <laughs> pengerti <laughs> kupengku <laughs> <laughs> sentrap <laughs> sentrup. <laughs> Wah, lah, gue kucak, loh. Wah, lah. <laughs> Mulau saya kok seneng-seneng, neng, aku mikir. Mikir apa? Pakde. Oh, Pakde Marmut. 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 ontomu suwek kuwi. Lah piye? Alah, wong ora seneng sok sosial karo tangga kok. Lah. So, wong to... nek kepaten lho ora tau ngetok. Nah. kerja bakti ora tau ngetok. Lah, ning ngger kenduren kok dhisik Wong tua kaya ngono kuwi kudune dibasmi ya. Loh, lo ngamuk apa piye kok. Tegese kudu dianu, kudune di wong tuwa iki mengestu ni ngandani Aku ora oh, nek aku no dukung kakang tuwa iki tetep lah ya ngono ta <laughs> Aku ki ngewangi sampean. Aku ora ngerti rebu kamu kok tak takoni. Kowe mau ko rembukan opo? Iki e, e, menungsaane iki. Ki lo, naik, kakang tuwa kuwi wonge ora sosial karo tangga ngono jare. Ambe ngomong ya kowe kowe so anaoke aku. Ora sosial piye? Ya ngerti nek kepaten ora tau teko. Ha, kerja bakti. Sampai diorang tau ngetok, neng agerwaya ke duren kok teko di sedewe Kok salah? Diora aja ne? Ya salah! Salah e pi? Sosial mungkin yang bermasyarakat loh, pade Neng -no neng neng mati, neng neng layatan Ya kudu ngewangi, kudur oh, aku, kudu teko Seng mati pi loh? Ah. Siji Hah? Seng mati no. siji Seng layat ngehurung Okeh okay. Usah keh? Neng aku teko apa pengaruhi? Apa neng aku teko, mayiti tangi meneh, kenapa? Oh iya dek Umpama kene teko mayite yo ngalami lho, Bin. Lah iya. Kan aneh sing mati, sing aku melu teko. Sing mati mesti kok, ning rubung wis desa kok. Lah kok kuwi dadi yik ngomong ngono ngrasani wong tuwek iki. aku ki kan ngene lho, "Pakde, aku ki ponakanmu." Mm Heeh. -hmm. Ya ta? Ya. Yep. Aku ki krisi krungu rasane-rasane tangga-tangga. Lah kuwi lho kae sing dikarepke iki. Heeh. Gampang supaya ora resi. Kowe nyokot sendok karo dhuwure tok neki klerek. Terus kowe mlaku mubeng mbeng kuwi. Ngora ora krungu wong do omong-omong dadi kupingmu ra risi. Oh iya. Uh. Oh, nah kupingmu cluthak kok ana wong apa-apa krungu kok cluthak lho. Ana apa-apa dirungokke ra wong kowe bingung dhewe. Ya maksud e ngene Kang. Aku karo kene kuwi. Kuwi iki ora lila. Nek awakmu kuwi jelek elek olok-olok karo tangga nah, dialog, tonggong, aku kowe ora lila aku sing dielek-elewe lila pancen aku elek njur kopo <laughs> nen, nen, apa jadir. ta malah angel men itu. wong iki angel aku dhele omong yo melu angel kok aku ngomongke iki saiki kenduren kenduren kuwi teko dhisik dhewe nah kenduren iki nek nganti ora ono sing mangan segane ra mubadir mubadir Dewi Sri nah Laham lah mlaku dhisik dhewe iki men nganti aja ono sego sing kebuang Oh. pemanfaatan SDM le. Oh, ya, ya, ya ya Bener SDM. bener. Berarti ra SDM. kuwi? Selamatkan diri masing-masing. Eh, rock out ke pukur kuwi. Lho, ora wong perkara kok digawe gedhe. Ya <laughs> maksud ngawa Aku karo kene iki ya wong nudeng wong. Heeh. Djane ngarane awake dhewe. Kok iso? Nek kowe anu aku piye? Ngene. Ha, iki sing siji nang aku. Heeh. Ning sing telu nang gunamu. Berarti luwe elek kowe to dibanding aku. Filosofine kecekel ora sulit dipahami kowe iki sih. Ha. nek nek nudeng Kang Marwoto aja ngono. Lah piye? Ngene lho. Ha. Ngene amit

Jalembong ganti, merko eki. Woi pecah eki woi, anatomi woi. Eki dodo, iki woi menungso urib. Anghel woi kakpo woi. Woi jeneng murah buk baca iyo. Iya iya, ngomong ene. Lha to Jalembong woi maa. Jalembong woi Eh Jalembong woi The Jalembok jenengnya ke ini loh kak. Ah. Ayo tata kau nih, jeneng Jalembok kau nanti. Iki loh. Ah, okay. Lagi watang meneng. Iki. Melaku orang. Oke okay, siap. Nanti. Melaku. Oke. Okay. Buk, Jalembok. Gek. Nah, ini Jalembok. <laughs> nah, <iki> Jalembok. <laughs> oh, nengkong tau ah. <laughs> tau. Oh. <laughs> Hehehe. Iya, iya, iya. Iya, iya, iya. Iya, iya, iya. <laughs> Lagi bing, bing. Bing. paham tau gue. Lagi paham aku. Nanti mm -hmm. dunungnya ke mau nih kan.

Aku lagi, ki eh, apa? Ya ben to lumrah wong tuwa omongan selip ki ora masalah ngono <tuk> oh, kok iso ngetes. Lah apa beleken apa kok dites iki? Oh uh, pegawe iki ya dites ya. Oh. Apa pegawe semono kae beleken? Oh Kat. iya. Oh, oh iya iya. Aku me ngetes lawuhe-lawuhe sejo si lembu. Lawuh. Lawuh kok lawuh iki ucek. <tuk> <tuk> Lah mung. Kae agre agre mbok turu teko dindi. Ya ya mulo kuwi. Wes tenane mbok tekoke terus. Ya ora apa-apa sak karepku to. Ya ya ya. Apa-apa tok rasane. Njur kuwi ngabarke aku gawe rokok bodong. Ayo ben to. Lho kuwi larangan. Ora kok perkara kene iki ngabarke. Kene iki ki wong adi sing luweh enom. Semelang, lho Kang. yen awakmu kuwi engko ndak anek apa-apa ndak kenek perkara sing aneh-aneh. Rokok bodong kuwi bahaya lho Pak De. Bahaya. Kuwi dosa salah. Lho, nek nyalahke aja mik rokok thok. Lah piye? Sing bodong kuwi tok salahke. Lho, salah lho. maksude ngene lho Kang, maksude bodong. Kuwi ki ora kok ora kok fisike bocah kuwi. Pokoke sing produksi kuwi mau lho. Palosan kuwi ora ora Polos no, polosan to. I, angel, Pol <laughs> Aturubi, polosan, polosan tok no, nah, angel iki lho atur piye polosan iki polosan dadi ki ora ana label bandel sing membawahi wis leh kuwi meneng di bawah saya kan maksudte maksudte iki Rokok kuwi ra ora ana bandrole ngono lho kan tak kei dhewe lho la ya kuwi sing jenenge ngalai ha bi angel peraturan kuwi apa itu. Lah ya wis. Iki ngeyel ngene iki ditempokke karo sing wong luweh paham. Sing paham kene iki pal perkara rokok aku. Ora iso no. Ana no, apa? Ayo, Pak Lurah Barata. Lurah. Haah, Lurah. Lek celukno Pak Lurah wae. Oke, okay, tak celuke ta celu dhewe. Eh, kok tak celuke dhewe ben diceluk Jlebung? Tak celuke. Ora iso. Loh, eh, Bung. Wah, lancang urung diceluk kok <laughs> Wong. Wongane wong iki. Heh, wonge ning kono lho. Otoh dulu. Otoh dulu. Iki. Wong iki gedhe awak ning matane ora pati awas. Wisih. Wetet. Iki bar tetek ta. Lah kok apa? Nang ngene. Kendelen. Aku maju mang maju Pak Lurah ben ke syuting tenan Aku ini, gitu. lurah. Lah ora kulino celelekan. Lah ya, kok lagi metu dikon mlebu meneh. Ikarong piye, Bu? Wong wo dere ditolong sing geluk mriko kok malah njenungan metu. Iki Pak Dhe. Ento mbok demu dek kapan de. <laughs> ya lho, Pak. Lah iya to, sulono. Angel kerso. Ya banget to. Ya ora. Mbok diku Ayu lho, Dek. Hah? Eh? Mbok diku Ayu. tenane tenan <tuh> nah, we ora umum. Rondo apa ra? <tuh> Rondo <tuh> apa? Rondo sentik-sentik. Sentik-sentik iki arep mati ya. Apa <tuh> <tuh> ngemek <kan kebyen> mayit. Kese <tuh> iki aku. Nah, Pak Lurah iki sing lebih paham. Saiki nek kowe arep nek sing mbok nang... ayeli aku kuwi slumrah ning nek kowe arep Pak Lurah, ora mungkin iso engko sing luwih paham. Nah. Ayo, sik iki Lurah iki eslon piro to kok wani ngadep aku <tuh> Kewanen cah ini. Iki mau aku kerungu. Mm. ah berarti kupingnya saya waras. <laughs> perlu di USG. Orang perlu di USG. Waras. Nek nah, orang waras ya orang jadi lurah. Mm. Aku kerungu, iki mau do rembukan masalah rokok bodong. Rokok Yo. ya. Mm. Sopo sing dodol rokok bodong. Aku. Bodong. Loh. Nah. Orang kok leru Nudingnya Oh iya. Ini. Iki.

Ha, ah, nyambut gelian, dodol liyane aja dodol. Liyane wis wayu, minggari iki sing tak tindak borongan kok <laughs> <tuk> ya. Iya. Iya. Duh. Musuh wong iki wis angel. Lah iki iki solusine. Sing aku nek ora levele Dirjen wis ora iki. Eh ngono sih. Niki mang banteh Pak Lurah. Iki kan dodol rokok polos. Heeh. Ya, rokoke mestine regane murah. Yo cetho. kue dodol rokok murah badimu yo sidik sité nah dodol rokok sing legal uh. sing larang-larang kui uh -uh. badine yo podo orang nek untungnya kue dodol polos karo dodol sing legal Mudahnya sing tuku susah nek tuku rokok sing larang sing legal lagi anger nek iki tuku dw lu samir kok ngurusin rokok barang Loh. Wek oleh kutuku-tuku dhewe leh kutuku, kertas leh kutuku, cengke leh kutuku, kutuku. nek kudanan sing rugi aku kok sampean melu ngurusi rokok. Apa pedulimu? Mau jare modale. Kan kowe duwe ponakan lurah to. Garik kowe nyilih aku kan dhoros ah, to. Aku malah ana bojomu muring-muring. Pokoke ana iki lan manusane nek perkara duit iki beda. Oh ya ya ya. Ora iyo Ngopo kowe medecil? aku ki unggul seseni Nek kowe dodol rokok polos sing regane murah, kuwi mesake sing tuku siji. Kenopo mesake? Mergo mbakone kuwi ora mbako sing wis diteliti saka pemerintah. Higienis, higienis mudeng ra? Higienis. Ngerti? Apa jopo? Apa kuwi? Alah ya, apa. <laughs> Wo sampean dhewe. Higienis ku tegese sesuai dengan standar. Nah, iki lero. Cah kene intel. Intel, intel. kok moh intelek ngene aku. Loh, maksude intelek kuwi pemahamane sampean kuwi dhuwur ono. ngerti <gat> <gat> intelek apa? inki dalam. Nah, dalam. Uh -huh. Neng celek, telek. kotoran. Uh -uh. Neng jeru, celek. Nah. Pinter Pak niki Gimer. Sekolah kok. Nah, mangkane si bugang karo jalembung elelan kalah karo Pak D Lengke. Marwoto iki yo iki yo biyen yo STM iki yo jenengan kalah nek jenengan kalah ya elelan nggih okay. gampang Keris memang dudut sudut ke, terus rambut. Mm. Yes. Malah enggak tekan nyewu ngopi. Nah, ini memang geris yang ngono. Hei, enggak eh, cadar ke? Weh, jauh ngajar-ngajar nyalek lu. lo. Jauh Aku ke warga nih deh. aku dipatahin di Dewi ngono. Main viral naik TV ngono. Wih, karamu. Yeah. <laughs> <laughs> <A> <laughs> <laughs> ya iya lah. <laughs> Resiko ini berat deh. tiga empat kosong itu pembunuhan terencana. Kue sih nggak cocok. Kue ya kenal wes menjalu. Oh, neng jeruk hukuman jalu kiriman mio apa super minggu <tuk> nuai. Pon saat ini gini, rokok ilegal, rokok bodong niku mau regane murah. Okay. Karena orang bayar cukai neng pemerintah. Ya toh isone murah mergone orang bayar cukai. mbakone Kone, gresek-gresek sekolah pabrik-pabrik wih, sakit gitu sekali, kan. sakit sekali. Westora, kan diklumpuke ke iki bar kuwi disemprot nganggo saos kimia sing ben rasane enak. Ha nah, di linting di polosan kuwi mau tanpa cukai. Cukai nganggo kula. Ning cukai sak ketegele lho. Lah ya. Dadi niki rokokan B. Ha kuwi beda meneh. nek kuwi jenenge rokok sing salah peruntukane kuwi isih mending karena pabrik sing ngedol rokok salah peruntukan mau ijek mending tuku pitane liya pitane pabrik liya ning tetep salah tetep kena sanksi pidana. pidana denda nek rokok polos pidanane pidana kurungan karna rambayar blas negara kena rugi. Wah. Saniki dit sing go bayar tengen cukai niku. Weh, engko dit dit pangan pegawene. Lho. Cukai kuwi sak Indonesia iki, pirsa mboten. 170 triliun sak Indonesia. Ning wewengkonku kene iki, tlatahku kene iki sing bayar kuwi nganti 2 triliun lo setahun. rong triliun kowe ngerti rong triliun wis tau ngerti mata uang triliun durung nulis pinten niku lho jeri pira rong triliun nulis tekon kowe ngerti apa cukae kuwi disamping go mbangun iki sak negara iki dukung gae dalan dukung bayar pegawe-pegawe negeri kuwi walaupun kuwi cukae rokok sing jare kuwi ono peringatannya dilarang karena merugikan kesehatan. Kuih yang BPJS, oke loh, petang triliun loh, bayar nalangi BPJS. Hati sing sakit-sakit di rumah sakit kae, ono sing nganggu kis, ono sing nganggo BPJS, kuih dibayari, tombok, nyong. cukai ini, Pak. Nah, cukai mau. oke. ngoke ini. Lu ngoke piye, lu sampe aku, Sampai oh.. Oh..jepeng oh, oh, aku tak Hening ni kurang raga-raga -ra, tuk lo dewe Nek mau nesek tuk rong triliun, bapen aku sing ngurahin tuk apa-apa masalah tak gawin iku Lheneng ko seng tukurakyatku, rakyatnya koncana awa dewe, terus loro-loro nan BPJS-nya se, Daudi seng loro tambah, oke ndak ngentek noh seng petang triliun mau Oke loro paru-paru, ndak ngentek, mesak Oke. Ah, iki suwe-suwe ya. medeni lho rae. Lho, la sebabe? Iki ASN isih gelem ngetoprak esuk lahane dhewe iso sempit disuk iki <laughs> ngene. Repot. Heeh, Iya bener. Repot iki. Iki kendel <laughs> ini. iki wonge. Kendel Oh, dadi perkara niku kula dianggap merugikan Negara. negara kena sanksi pidana kurungan nek dodol polos. Wah, oh. nek itu kurungan Malah penak no nah, nah, dari golek e manuk. Yes. Bener. <laughs> tak golek Lah iya. Apa? Kowe wong loro manuke, malah lek ngoceh iso warna-warna. Kok iso aku lho, aku tegese kurungan. Wah, angel. Kurungan kuwi dipenjara. Ora oh, nah. kaya kurungan ngono kae. salah. Oh, ya, ya, ya. Wab. Wab kok isya. Orang tahun dipenjara terus naik ngantil nopo-nopo naik pas rong tahun itu piye coba. Hmm. Masa aku ndak ngurus naik jeruk, waduh. Ndak nebus ngetoke, ndak wah bedah bumi. Wah anak-anak. <laughs> oh, oh, <hazimu> <lalu>. bedah bumi? Laki-laki <laughs> <hazimu> naik pas dihukum <hazimu> terus <hazimu> di timbali buskala. Ndak mau ngurus. Ndak ngarep mati ora kok. Oh iya iya. Bayi lair mati yo iso kok. Ya iso. Ora ta dadi lurah, dadi lurah tok ngono yo iso kok. Yo enek yo. Oh, <laughs> yo aja poksen tak ku kek lho lurah RRI kene iki yo. Oke. Oke, okay. m mm, kene iki yo. Kocoke ditok. Yo ora ditok. Apa? Donga bareng. nang ana kunggo pitung dina tak dongake terus yasinan ora tegese nggih nggih dadi nek salah peruntukannya angel kuwi angel kuwi kan wis ana thank sepeda montor tutup ilang Jika itu tuh black saksa itu tidak apa-apa. Itu tuh pagoda dadi. itu tadi. Nah, itu, itu. Atau benda nah. yang jempol itu, jika iseng potripek itu. itu. Iki me nah, oh. lio, dek, pabri, eh, ini memang perkara sedih, kenapa tidak itu? Tidak, tidak boleh. Tidak boleh karena, jika tidak tukung dengan pita orang lain, berarti pita dari pabrik itu laris. Dibatasi. 500, tekan orang melihat batang, orang melihat batang, tekan dua-dua ini, beda-beda lah. Dia wis laris, ora gelem mundak cukene. Lah nuku pitane sing pabrik liya ben dhek ning di bawah rong miliar kuwi terus oh. padahal cukai ini kini misalkan ya cukene 30% bayare. Kene lu larang mundak. Lah kuwi gen ning nggon terus ning barangnya payu terus. Salah peruntukan seperti itu. Oh, berarti pero, Spanyol. Nah, Spanyol. Spanyol, Spanyol po, save, po. Separuh nyolong. Oh iya bener. Iya, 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 iya. Spanyol. Ya, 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 ya. Spanyol iki teleki nggih. Nggih. rokok bodong ya pelanggaran. Salah peruntukan nggih pelanggaran. Salah peruntukan. Polos nggih pelanggaran. Salah peruntukan padha karo dibandrek. Heeh, oh, oh, nah, yes. bener. Kuncine kudune ngene, kok njur ngene iki dibandrek. Bener. Ora entuk. Mula wong sing seneng, seneng karo bojone walia kuwi disebut bandrek jinah. Tidak sesuai dengan peruntukannya <tik> -uh. Wehe, Oh, nah Ini ke badrek jin, nak Oh, oh Wehe, je, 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 je Lagi awar aku sedih lah, pinter, tak lululit, tak Jadi tenangnya, nek, lo tak tenangnya sampein ku rana menangin, loh bayar, lo yaudirin <tik> <tik> orang <tik> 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 sing bayar sing rokok-rokok niku senes kula. berarti kula bayar awak kula dhewe. Bener, iya. Berarti aku bayar negara. Nggih, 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 nggih. Nggih, pun cetha. pun kula saguh. Heeh. wis cetha. Heeh. kula kuis. Kuis Mau ana welingan kuis. Kuis Pak baroto quiz 8 pertanyaan untuk 8 iya oke sako bapak wah ya di paro papak, walu di papat loroi ding aku merangkai bahannya loh kok tak tambahin nih bayaran nih, aku nggak nih ngaji, oh. sampe nolak nambahin ah. berarti penipuan loh hahaha 378 pak 378 kok kok tambahin bareng loh ya aku yang bener nambahin ko. uh, kok ya maksudnya kan ya adil dibagi no. silakan ah. pokoknya Nek nah, kira-kira rasaku ngomong rasaku. Paling tak mutasi. <mulia> Wah, mutasi mutasi menyogjo saya cedak. Matur Kuis, kuis, ye. Buat para penonton yang sudah menyaksikan dan menyimak apa yang sudah saya haturkan di sini, saya punya satu pertanyaan pertama, nggih. Cukai rokok menikah di samping untuk pembangunan, untuk membayar gaji ASN, sebutkan satu lagi yang sudah saya sebutkan tadi, contohnya. Uh. Iya, yang mana ini nggak kelihatan saya? Ngacung dulu baru ditunjuk maju. Jadi, monggo menikah Bapak, enggak ngagem peci. Buat apa BPJS, buat apanya, buat BPJS. kok kartunya apa buat apanya Oh bayar BPJS nalangi BPJS ya Pak J matur sembado asmoni pun sinten Bapak Pak Sudomo Sudowo oh, tak kira menkopol kopol kam jaman biar nih Pak Sudomo wow Pak Subowo J dalamnya pun sih Pak dalamnya Wah, tebel sangat nggih. Klaten Jubiring Klaten. Oh, Jubiring. Jalan Tanjung nih nggih. J. Lerah. Monggo yang jawab langsung maju. Wah, wah lumayan menikah Pak. Kagem. Oh. kok bikin toko kompor saat dagingnya Pak Niki. <tik> ya, saat dagingnya. saat Mater sebanun sangat, toh Pak. Mater sebanun, mater sebanun <tik> sangat. Nih, atur Yang kedua, yang kedua. Selain pelanggaran, selain bukan peruntukannya, terus rokok polos satu lagi apa lah ibu <tuk> menopo asmoni pun Lydia. Lydia rokok bodong rokok bodong cobi contohnya kaya kenapa rokok bodong senes kayak benten kalian udel ini ya mbak Lydia ya rokok bodong leres bareng toh monggo mbak. monggo bodongnya apa mbak udah mugah no maksudnya bodongnya apa tanpa Tanpa cukit, oh, Iki mau jawab karo ngene-ngene jadi ngerti, bodo ngene-ngereke topel karo demo-demo utel, je. Nah, Iki pas kaget Iki, itu kompor gas a gasih. Ngo gasih dikuk diwi yuk. Dikuk diwi yuk. Sekokun uwe, ulungno kang? Ulungno, oke. Dian, je. Disini aja. Dikimapun. Yosalamansik toh. Matur sembah nuwun, Mbak Idia nggih. Kok jenengan sik to? Oh, <laughs> nggih tak ampunen. Eh, lah biasa. Ora salaman karo Pak Sebu, Oh, alah. Tanganmu <laughs> malah penuh lho. Terus, terus nika, nggih, lapan langsung. Waduh, cepet. Ah, niki sampun nggih sing rada hey, guyon-guyon ki mawon nggih. Menawi wonten kewan, kewan menika badhe semua kewan itu kalau mau sekolah, badai sekolah. Sinten kewan sing paling sering telat. Lah mas ini kan, apa itu? Rumah namanya siapa? Dapat dari mana? Dari sekolah aja. Apa jawabannya? Luwing, hah? Kaki seribu, ah, bener. Oh betul, eh. eh pun kenapa oh, kewan paka. luwing menikah asring telat karena nganggu sepatu ini kan sewu jadi kan telat setelah selak kawanan lah ngejuk nganggur terus ya ya, ya, ya. dek ya, ya. monggo silakan maju monggo oh, monggo meniko angsal blender sak bayi nih hahaha <laughs> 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 ini kan kamarnya bayi ya dek ini de. lah wah piye piye iki ngono jenenge cuwek elektrik <laughs> <laughs> cuwek elektrik <laughs> Matur nuhun, ya. Nah, kalau wau mireng nggih Sa Indonesia menika cukenipun setunggal 700 triliun. Menawi wonten wewengkon Solo kemawon pinten? Monggo Bapak, asmanipun. Hah? Nanda Juang. Pinten jawabane? 4 triliun. Salah. Sing grip kok, Pak. Sing wingking, sing wingking. Nggih nika Bapak nika, Bapak ngagem masker. Pinten Bapak asmanipun? Dua triliun, nggih, Bapak Suroto saking pundi, Bapak? Leres. Niki ngaksa kipas angin <tuk> tanpa kabel, Pak. Leres, murupe piye? Lah iki lho gambare ra kabel. Leres. Leres, leres. Kowe iki kipas angin <tuk -tuk> Lampu foto Kang. Lambe buta. <laughs> Matur sembah sangat, Pak. Nggih, monggo. Ye. Langsung pertanyaan-pertanyaan pertanyaan pertanyaan. pertanyaan, pertanyaan. pertanyaan, pertanyaan. Sejawab, ini langsung. karena menyangkut nilai-nilai harga angka-angka uh, triliunan. Siapa orang di Indonesia ini orang terkaya se-Indonesia? Siapa? Pak. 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 Ah, jawabannya? Pak Martono jawabannya orang terkaya. Pak Martono jarum itu. Itu asmanya bukan Martono, Hartono. Salah, Ibu. Pak Hartono salah. Salah. Sinten, Ma Mak? Wah, leres. Pak Sinten asmane? Monggo, Bapak. Oh, kami di HP. Perso, kenapa orang terkaya se-Indonesia itu asmone Kamidi? ngerti nih kami di sini. Lah, <tuk> penjenengan menawi wonten mergi ada rumah dijual kan? Rumah dijual, dijual. Hubungi kami di nomor telepon iki lo, deh. Tadi hubungi kode. kami di nomor telepon iki. Wadah kata sangat tau main nih iklan ya. Tadi suke banget. J, terus ya, kami siap. di bapak. Matur sembah nulis <tuk> sangat. Asmo sinta bapak. Bantang. Oh J, matur sembah nulis sangat. J, ya, matur sembah. Sekolah londo, rambutnya kuning tadi. <tuk> iki lampu oh. monggo oh. liyane oh. aku kesel ngelak monggo iki ya. diteruske apa tak mutasi langsung tiga aduh. pertanyaan aduh tiga pertanyaan apa meneh ya masih tiga monggo jenengan lho Adi Marwoto Mas jenengan Pak De Pak De burung apa yang paling lama di air burung apa yang pak? burungnya pasir apa? Oke kamu. <tusuk> <tusuk> oke bagian ki. <tusuk> Wah oke. Matur sembunyun. Ayo pas mas. Dek kulino kungkum kan. Nah. Saya kim mano apa sing seko gede jadi cilik cilik jadi gede. Mano apa kamu tuh? Gede terus ya. Wah kabur loh. Sekolah cilik jadi gede. Gede jadi cilik, cilik jadi gede. Hah? Komplit alasane. Salah. Salah alasannya apa salah? Eh? Berita yang salah. Salah Pak, bedaane emprit salah. Kalah liane salah. Hah? Hah? Ora salah. Wow. Ra nek iki ora ana sing iso jawab nek iki. Si Kowe si nyateti si ya. Ya maneh wong golek pasir iki mau. Kok iso? Seko gedhe dadi cilik, wong ngados gedhe meneh. Wah, adeh. Ayo, we. Monggo. Eh, anu apa? Sing nemplak tembok. Lah kok iso to Cak wis iso turu kowe. Lah ampun ento. Dendo baleke, dendo baleke, dendo baleke. Wis iso turu. Wis iso. Ora dereng to. Oh mau salam 4 triliun ya. Lah kok saiki pinter. Lek e, kmu wis tak WA. Ah. Jawabanane nopo mau? Manuke cecak. Wah iya ya. Kuwi <laughs> nek <Ula> nemplate. <tembok>. Lah <laughs> nek cecake nglethak. Apa? Manuk sing nemplate tembok, manuke cecak, manuke cecak. Lah nek Mano e Sing nemplek tembok uh -huh. Ma Jawabannya mano e cecak? Ne wedok? Ah. Barakeh? Ne wedok? Okay. <laughs> Cekip uh. Ilmu pengetahuan umum oh, Terakhir Intelek Negara mana yang ibukotanya lebih dari satu? Hmm. Ayo Nanti Ibu kotanya namanya? Benar lima ibu kita peru namanya 5 Oh iya Woyakda oh, oh, malah pinter pintar Ini nyuncok kabel malah pinter pintar Ini nyuncok kabel ini tanpa kabel mau gak? Orang kos-kosan pasang-pasang pas rusak ini Tadi <laughs> <laughs> itu ini Masih kasi Eh si? samun, mantar nuwun, mantar sebangun Ya kan tunggu Rondo Daya mau kawiannya, nuwak Oh Kompor asana Pire teh <laughs> pirengar <laughs> pirengar wi ganti suspensi kok susune sapa suspensi iki maksudnya e kentul kentul-kentule kuwi mau lo kok suspensi iki karo mas lurah bareng nggih mas lurah nggih sing mas pengenmu mboten pinanggi nggih <laughs> nggih aduh kok isih bagus wae ora <laughs> piye komentarmu okay. BD nek ngono kuwi Iki gaplek pringkilan. Lah apa kok ka wonten sane-sane ugi bagus-bagus mboten. Iki mo piye? Gapek, gaplek pringkilan. Wis tuwek ning pringkilan. Wis tuwek. aku? Lah wegah ngrasake, ngrasake ya sing okay, enom ngrasake wis tak karepke aku ki sewengi iso turu lho. Salah. Ngono. Wong lesi nauke cile kok nganti iso turu. Ora. mau bengi ki bolak balik HP ku muni terus. Oh. Niki tenan saya itu Pak lurah bolak bilang ngerti harus ngono HP ku matring ngono you know. tak buka lagi jebulane bujuku, bujuku WA. Aduh. <tuk> Kamu kok la pun buat nenten tuh borong do karwane. Lah ya bujuku mati mas limang tahun niki. Lah kok tak buka lagi, HP ini kok muni. Dek, I love you. Iki jur tak wangsuli. Aku love you too. Aku ngono. Uh -uh. Was barang, was aku turu meneh. Kok muni meneh. Dik, aku aja mbok banding-bandingke. Ngono kuwi. Ngono kuwi. Hmm. Bojoku mesti kalah. Eh, lah <laughs> iya mesti ngono wong Aku turu muni meneh. Saking aku gregeten aku terus mlayu ning kuburan bengi-bengi. Terus? Lah kok bojoku. <laughs> Lho kok malah cengengesan to? Cengengesan malah. Inge banges ya. Bocokku ku wes linggo ning kijing rasane to. aku rene salok ya lho Pak. Sampeyan kok wes linggo ning kijing ki kepiye? Aku metu Neng jero ki ora ana sing ngaleh nduk ngono kuwi. Tenan ngapusi. Sesuk merana meneh. Bujumu kirimana wi Wifi <laughs> Kok dikirim? Iso ndelok di YouTube tekan ngendi-ngendi. <laughs> oh ngono ya. Iso weruh buku ta perlu barang mau <laughs> <yo. laughs> Mulan ya. Mulane iki ngene ya cah ya. Aku tak neng kuburan dhisik. Ya. Ya ora aku ngado teng. Bade menapa? Kersanipun. Eh nek Mas <laughs> Lurah. Alah Ya padhe tindak kuburan menika nggih pesen ngaten apa badhe nenggo ga, garwake napa badhe are ajeng ngirim charger oh kula <laughs> pikir Pasen um, pamijeng nggih. Oh kula menika nganu badhe resik-resik ngaten. Pendidikanipun oh, eh arep kaya ngapa kudu ngerti karo leluhur. Aja nganti lali ngaten lho. Mila kula ana sekedap nggih badhe dhateng enom pesareyan nggih. Monggo dangu nggih mboten menapa-napa. Oh, lho kok dangu mboten napa. Sejolak mawon. -ma -ma. oh, Seneng tak Mas Barata. Iya. Nggih, <coughs> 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 nggih. Anu tak tinggal sek ya cah ya. Kok masih

model saat niki saat niki niku sing digolek ora garis telapak tangan besok jadi apa oke bukan ya. itu nah, terus garis telapak bokok tapi telapak bokok. Sing calon linggo ki bokong buat tangan. Bokong. Bokong. Ah. Oh iya iya Oh, iya. oh iya, benar. <telapak>. Niki enten solusi terbaik. Nengi neng jenengan iki ora gratifikasi. Botan. Oh, Botan. Terus Ini konsultan spiritual. Aku ya gelem aku. Aku ya gelem aku gen sukses ngono lho. Oh, iki, pe. wistah, percaya aku. Iya. Nah, ha. Okay. Sampeyan kepengin munggah jabatane mboten? Pengin. San niki selon pinten? Sekawan. Nah, ke ah. Sesuk dundake selon 5. Ah. Ge <chat> berimpa, wah, ie, -ka eh selalu mau yang aku lagi tak baik. Kalo yang kau sotok, eh. lurah. Oke. Sosok munggah. Maudin. Dukuh. Oh, Aku, aku, aku. Wih, manu aku. Ya. Neng begitu perencanaan. Ya. Iki dadi Ya. Nambahin mana? Nambahin mana lo? Siap. Siap. tak tabek kan? Wih, pokoknya yang penting sutradaranya aku. Oke, siap. Nih aku. udah. Hi!